banjur aku dipeper dening Bayu bapakku. Nggih, Bathara Bayu anakku lho. Ya. Pripun karepe? Yen aku kepengin ngerti sampurnaning pati, sampurnaning urip, aku kudu ngedhep Kakang Semar Badranaya tuduhna dalaning pati lan tuduhna ngendi nyawane utawa sukmane Pandhu Bapa. Semare Koden Prayitna semurire eko bali titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semati ning latar milangono lintang buma sekti mangkono tanggap ing sasmita Raden Werkudara Mang Kyai Semar Badranaya bawane ora ming titah sembarangan sang kekalih nanging tuhu mustikaning titah mustikaning dewa. Nadyan Raden Harya Werkudara uga ora ming telu sakurupan nanging pranyata lungit pamuning satru sekti sigra sedakep saluku juga nutupi babahan Wiwaranawa sekawan kang bining kasajuga kang sinidikara karya Lut raksitane Brata antu sasmita sawantah parmaning Sang Hyang Adipati mangkono panetra wus mandeng pucuking grana tekse Nadyantana Ganda datang karaos Nadyantana swara datang kapiyarsa ing pangajap sang kekalih Kyai Semar Badranaya miyang Raden Harya Werkudara arsa murwakani nglinang sukma karkating badan kineker marang pangrasaning pambudi dayaning pambudi hirup dening hawa nepsu abang ireng kuning lan putih hawa nepsu sinrep dening wasisaning sukma wasisaning sukma kinukut marang purbaning Sang Hyang Atma Sang Hyang Atma wis manunggal marang wahyaning Kumaya plek kaya mati ngatik padha saknalika noyan-ayuh padha Baskara Titimangsa sang sukma kekalih nenggih sukma luhur lan Sang Hyang Ismaya medal saking kurungan